Sampun punika Bapak Putri sampun kapiyarsa wonten karsa panjenengan sami kanthi menika semangga sugeng ngamirsani kanthi mertu martikaning penggalih sugeng ngamirsani jadilah sumber rukun budaya. Ayo.
gotong royong sifat bebrayan kang luhur, gotong royong sifat bebrayan kang luhur. Musti nanang duwe watak kudu jujur, musti nanang duwe watak kudu jujur. Denasti timbre tuminda murre kasil, denasti timbre tuminda murre kasil. Angga kowe watak kang asifat adil, angga kowe watak kang asifat adil. Urip moncar keker tuminda kang iwo, urip moncar keker tuminda kang iwo. Tenjupono citraaning bangsa kita, tenjupono citraaning bangsa kita. Eling-eling tandang gawe bakarya, eling-eling tandang gawe bakarya. Aja kongsi melek ing terpe ing liyan, aja kongsi melek ing terpe ing liyan. Singgot Semarang singgot kayu malang nang pinggir kali, mengikuti Allah mengikuti bangawurung alung Bali. Mung calak rapi songote makan nono delane gantung, mung bapakne sing ora oleh anake wedok wis mati nembung. Singgot Semarang singgot kayu malang ning pinggir kali, mekot ala ayo mekot timbang urung alung Bali. Cilik aja dikurung, yen dikurung rusak mulute. Isih cilik aja ditongkong, yen ditembung tuwung bayune. Pakai cincin di jari manis, pakai gelang di tangan kiri. Kapan tinggal jangan menangis, di lain hari berjumpa lagi. Dulu cinta sekarang benci, kalau rindu apa obatnya? Dulu cinta sekarang benci, kalau benci apa sebabnya? Kapan-kapan kene mulutan melepi jaluk ukune. Kapan kau nilai keturutan bocah loro podo ayune. Dulu kita sekarang benci, kalau benci apa sebabnya? Dulu kita sekarang benci, kalau rindu apa sebabnya? benci kalau rindu
itu apa obatnya? Ayo. Ayo. Oi.
Mingkar mingkur ing angkara Hakarana karnane margi singi sinamung resmining kidung sinupa sinukarta mereka karta akartine ilmu luhung kang tumraping tanah Jawa agama ageming haji Yo. Iyo ya, iyo. Mriki Mas Huda. Ayo deh udah. O e o e o e o e iyo. Oh ya. Ayo, ayo. Lewat sebelah kiri Mas Huda. Yuk, yuk, yuk. Yuk, yuk, yuk. Look.
Yuk. Iya, desa Mela. Dalem Mas Awake dhewe iki Kojo. dirawi lho karo kanca. Dirawi sinten? Mas Buddha. Oh iya, sinden kondang iki ya, Pak. Mbok mriki mlebet ini. Oke, sumangga Mas Mas Ya. Uda apa Dik Uda iki? Dik nek kowe. Dik Uda. Nek kono gede. Sumangga mlebet wonten ing Heeh. kalangan. Wes, heeh. Ya monggo dikasih jalan rumiyin monggo. Dikasih jalan. Nah, iki. Iki anak didik ya. Anak didik sapa? Wetan kali. Anak didikmu to? Heeh. Sugeng Riyati, Dik Uda, ya maaf lahir batin, aku wong tua kayak lupute. Heeh. Wis tua toh? Tua ya aku. Ya, dikasih apa ini? Oh. Weh piye, Bang? Halo. Wah. Heeh, Baik, iki pengendangnya ya teko. Pengendang Kondiang Kulon Progo. Heeh, Mas Babeng. Halo. Halo Mas Babeng. Heeh. Aku dadi wong tua kan lupute ya, Bang ya. Ya langsung dikasih kalah. Wis. Zo, zo.
terus go kopo aku kancani selama iki yen akhire kowe milih bali ning mantanmu Seko apa Mas Kuncung? seko mangan nganti nurut kowe ning dalan tak turuti berharap bisa duweni wis tak korban ning wektuku isih wae kalah karo mantanmu Saka diri rasa usahamu ke aku Ra iso ngenteni diri hatiku Pengapurane sayangku Sing menang tetap bersamaku kutune awakmu Sing sing dadi pilihanku tresnaku dudu kowe kudu masa lalu aku ra iso laleke cerita wingi tak akoni kesalahanku tak pikir waktu sing wis awak dhewe enteke tono yen awakmu nrimo perasaanku ngapurane sayangku sing menang tetep pasanganku aku ngerti sayangku sing menang tetep masa lalumu Sakno, sakno. Kuwi kaya kisah kuwi lho. Kisah sapa? kuwi Kuwi. monggo Mas Huda yo kene Ayo to Mas Huda. nyanyi dhewe po duet Ket mau wis tak Alah. dedek lho ora gelem rene. ayo sak lagu Aku sak yo lagu. watu. Ayo Tapi wis telung babak yo. ayo Mas Huda yo yo ya Beng Wae iki Hah? tampil. tampil pokoknya ayo Mas Lah Huda kok yo meng linggo ning arep monitor ki yo ngopo? Ayo kendangi Mas Bambeng. Ya lho Robi wis ngale. yo tambah kangen suara petok yo ayo Hud Ayo Hud. Heeh. Ayo Hud ayo Hud ya Mas Arya tambah kangen Di Savela nanti juga ada masih Dalem. requestan satu lagi. Iya. Titip kangen. Oke, Ah. saiki temane lagi kangen-kangen. Kangen-kangen. Oh, ya Sesasi bener. rapet tuh. Ayo Mas Huda. Ngadeg dhewe pok tak deke. Rene, Ya. Rene. Ya Mas Afif ya. Ayo. Wah ini kompleks sekon dhuwur ya medon iki. Sapa Ya Mas? Mas Bayu barang kayak sak kanca kae. Oh iya. Siap matur sembah nuwun. Bayu sapa iki? Bojoku ya Bayu Sing kon dhuwur. Bayu sing dhuwur. Jarene bojoku kudu mbambek kok. Angel iki. Angel. Monggo ya Mas yuk. Yuk, monggo ya Mas yuk. Woi. Tidak bisa.
iki durung butuh kaki rasa kangen wis bisa mari. Oke, terima kasih Mas Huda. Oh iya, saya buku toh. Iya, jadi pinakane kok. Pun nyebut lereng. Lah padha-padha le. Hut. Hai. Toh. No dene ya, tengahe. Ayo Mas. Yuk, 3, 2, 1 sumber rukun budaya. Yuk. Hoya. Yuk. Kidul tak langsung aku mulungi ana segara kang nyata gede ombake Kula ora gendhet saben upaya rada jago kang nyoto manis sembrano Kreta kantono dadi titiane pasur yang iko ramono ajine katon sumpunan uga nang sekaki ra angger netro bisa nyaksiake yo ya ayo oh yes Mas Maul Kelora karuan yang disawang kok ngawe-awe Konter ayo kasih jalan monggo, kasih jalan. Kasih jalan. Matur nuwun. Terima kasih Besti.
Seperti sudah waktunya. Chandra, yuk. Alon. Ayo, Bu. Selamat. Gondor. Yo. Terus. Ayo. Ya. Pagi-pagi mandi di kali, pagi mandi di kali,
Pagi-pagi mandi di laut, pagi-pagi mandi di laut. Lihat ikan bergoyang mundur, lihat ikan bergoyang mundur. Oh ya, ayo, kondur, ayo. Telut ya. Ayo, Neng di kondur. pulang apa nginep? Nginep. Tekono babeng. Alon. Waduh. Ya susu murni nasional. Aduh rombong itu kapurangan aku yen ana salah karupku karo mangsani aku duweni dosa nganti saiki isih rasa ning dada. Rino wengi ralali tansah ditunggu, memuji marang kakuwasa. Mugi ingkang entuk paring pangapura, urip tentrem ayem uga kanthi mulya. Ngerti ana anak wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani Anak lali marang wong tuwa, yen nganti ana sewu siji sing lali. suwet kone donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu suci ketika jarane Suwargane donya ana sukune wong tuwa, wong kang tuhu suci gedhe ganjarane. Yo. Hoya. Ayo. Tasih setunggal bapak malih. Sandak yo dibantu monggo. Yo. Selamat. Kondur. Yo ya. Lelet. Yo.
ya. Oh iya. Ayo. Ayo bali dewe. Ubur-ubur ikan lele, mari le. Oh ya, iya, ayo. Oh iya. Tasik setunggal Bapak Malik. Oi, ayo ya. Ati tep kangen ning ati mong pangapurane durung bisa nemoni Tak suwun slirane gelem sabar ngeten. sabar ya Hud Percaya oh sayang, aku ra bakal lali. aku kangen sliramu rindu aku pengen ketemu Padang rembulan ning pelataran, soyong kekang ati kang kasmaran. Wanci wis wangi sansaya sapi. Ya. Soyong kekang sungi hati. kanggo sliramu sing tak tresnani. Yo habiskan kondur yo ya yo yo ya oh ya ayo sikro ngapa
garya tentetan liwangga ikro lan kukira kempel mangkungkung beti agawe becut-becut kupuro sumarane yo selamat konter rahayu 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 sing nanggap rahayu sing ditangkap konter yes Selamat. Yo. yeah Yo ya. ayo sidik nih Ayo, ayo, ayo. woi hoya yuk yuk